kowe lagi nglamun tondo. Sapa tondo sing mbok lamun? Muratan ibu. Halah, pijer muratan wae sing kok gagas. Wong mula-mula bapa lan ibu ora sarujuk karo muratan. Wong bocah kok amen pijer nyanyi India terus wae. Bapamu kuwi ora seneng karo lagu India. Senenge kuwi karo langgam Jawa, Nduk. Tapi ibu, dia kan sugih. Toko emasnya 40, BMW-nya 4, truknya 40, kandang sapinya 40. Mas yo kandang tok ora ono sapine ibu. Toko Maduranya aja di mana-mana. Bukanya 24 jam. Kiamat buka setengah hari ibu. Wes ora, Nduk. Ibu ora sarujuk. Nduk, awakmu kuwi bakal dadi ratune negara Pancala. Golek jodoh kuwi kudu sing iso dadi kanca berjuang. Kudu sing iso paham agama lan apik tata kramane. Ora mundur cukup bagus, Nduk. Wis, yen ngono iki ben dadi urusane bapa lan ibumu wae. Aku tak gawe sayembara golek mantu sing iso ndampingi awakmu mimpin negara Pancala. Supaya dadi negara kang gemah, ripah loh Cinawi, tata tentrem kerta raharja. Wis, Nduk, saiki ayo sareng-sareng midhangetaken dawuhipun Ibu Nyai Nuzulur Rahmah. Merga saiki ketepaan Ibu Nyai ape paring pitutur sangu gesang supaya sukses donya lan akhirat dateng para santri. Merga iki pas bareng acara haflah akhirus sanah SMP lan MA Plus Al Muhibbin Jatirogo lan Kenduruan Tuban. Ngono, Nduk. Inggih ibu. Kang Semar. Kong, tangi, Kong. Tangi. Ana, Pak? Golek bapakne lho. Sedo nyambut gawe to, Ra. Sida ta, Pak? Sida, Pak. Ayo to. Ayo teni iki kok. Lho. Landi kakangmu, Gareng. Gareng iki nek mlaku suwi golekane yo angel banget kok. We, iki sida mergae apa ora? Iya. Ayo, klik. Tekel golekane angel. Won sewu sinun. Kang Semar, monggo Kang Semar sareng-sareng sowan dateng Ibu Nyai pengasuh pondok pesantren modern 4 bahasa Al Muhibbin Jatirogo lan Kenduruan Tuban. Kang Semar, Wayah. Iku kok kayake kok pondok kula, Ndara. lah mangkane ayo padha digatekke dawuhipun Ibu Nyai. Ya wis yen ngono, aku tak bali ana ning pepungkuran dhisik. Monggo, Ndara.